yen kowe jalo lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong apa tenyongko katresnanmu yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong aja bukan doli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu lempar tanpa warna bekas ning rambutku selendang aku pasti bisa terima kasih sing ana ning pundakmu hilang ra bakal balik ning Citro barusan tanganku hilang bareng rasa tresnaku. Ayang hadir loh ini. Siap. Yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong Apa tenyongko katresnanmu Teman Kak Fitri Kak Raisa Andin yen kowe njaluk lebih mending aku sing ngalih yen wis mati rasa andang ngomong aja bukan doli karo selendangmu selendang biru sing ana ning pundakmu lempar tanpa warna bekas ning rambutku Selendang biru, Kak.